Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Di sini saya akan berbagi tips cara pemasangan stabilizer ke Astrea Grand. Nah, kayak Grand nih. Oke, ikuti terus video saya. Semoga bermanfaat. Jangan di skip, tonton terus sampai akhir. Oke teman-teman, kali ini saya akan berbagi tips pemasangan stabilizer ke Astrea Grand atau Pitung atau Astrea 800 dan sejenisnya. Sedikit tips untuk kalian semua teman-teman. Nah, ini yang pertama, apa itu, kita buat dudukan digai rek. Dudukan ini digai neng kene neng gon rangka, jadi ngebur rangka digai dudukan neng kene. Terus gawin meneh dudukan neng kene rek. Iki ketok to iki. Nah, neng kene iki. Roket montore. Tiga dudukan neng kene iki iso dioleh neng nggon sekok iso. Tapi ampreh rapi nih, aku mau jajal rapi nih neng kene iki rek gawene. Lah, yang kono kuwi, tapi iki yen neng grand iki sedikit nyewak. Aduh, gak soane ora rapi iki mau. Gak popo ya. Yo cukup kuwi tok. Kuwi rek, sing penting iki neng kene, iki melune melu neng rongko. Lah, iki ampreh kuate, iki diwehi baut neh kene iki rek. Lah, ogak langsung disenai neng rangka. Soale takute engko lek disenai neng rangka, lek dol gak iso didandani utawa kurang kuat lah. Soale iki rangka iki tipis mung 5 milinan. Yen dilasne neng ngene iki insyaallah rapi. Soale kan kene engko lek grand ketutup body. Lah, kuwi tips sing ngono kuwi rek. Oke rek, mungkin iki tips sedikit tips dari saya, semoga bermanfaat. Dan jika kalian suka bisa di like, jika tidak suka tidak apa-apa. Kalau kalian berkenan pencet tombol subscribe-nya, jika tidak berkenan tidak asa tidak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.